Iki lek Mbak Eka iki pinter joget Banyumasan, belajar ono joget Banyuwanginan. Nah, ngono. Nggih mesti saged to, Bos. Lho, ya iya dijajal cek. Wong jenenge seniman iku kudu ngerti kasanah budaya. Napa kok kasanae? Ngene lho, Bos. Tak mesti. Eh, sawotok menan. Penting nek. Loh, loh, loh. Eh, karepe nyanti. Sik. Ngekekne niki. Oh, ngekekne. Mbak Eka iki serba bisa iki. Tenan. Aja lungo dhisik nggih. Sawang-sawangan. Mboten lah, kula mboten lungo riyen. Napa kok mboten iki lho kaya mboten e mboten. Mboten, Mbak, Mbak. Mboten, mboten. Beda ta, itu tadi jogetan Banyumasan. Banyumasan. Sekarang Mas Percil ada jogetan dari Banyuwangi. Lah, iki contohno Mas Percil. Padha banyune. Kleren apa iki jenenge beda Mas karo Wangi. Mas karo Wangi. Keplakane rancake meh padha ning keplakane benten. Umpamane Mas Percil. Lah ngono. Dat, nyanyi dat. Ulan andung andung dat. Iya. Senyummu kuwi senyum. Ulan. Iya, iya. Eh, serius, serius, yo. Ulan. Andung andung, yoro metuwo saben ulan saben taun. Oh, ini ki Banyuwangi. Apa i? Aku ya seneng anak kuwi. Coba ya. Aku diarahin. Iya iya iya. Aku sesuk gila, Bos. Ayo diganti anu ganti gerajakan jare. Aku nirani. Tak ganti ya sing cedhek ya. Gerajakan Banyuwangi. Raina bengi. Sing tau sepi. Hae. Ah, gelo. Ya iki Banyuwangi, iki Banyuwangi. Lho, lek urung, urung. Eruk waleng. Kosek ta. Urung ora kok di. Lho, endi to bocah iki ngene ngarepku lho. Nang ngepasne ben penak kancane. Ayo. Nyapa? Nek nek sing anyar-anyar ngoten niku, Pak. Mboten anu lali karo kancane. Eh, orang kleru. Nyapa? Kok ngowetet ngaten. Lha ora kleru ancane ya adoh lho Bos Banyuwangi karo Banyumas. Rodok ndek Mbak. Eh, ora ngene, rodok ngene lho. Lah, angel kita. Lah, rodok ndek. Hop, hop. Nah, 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 nah. Hop. Ayo. Lho, hei, hei. Lah kok malah kaya anan minti, kaya minti no malah. Ngene urung. Lah urung geraja dandang dandang tung telak tung tung glak ger. Ayo. Lah ayo Pak. Ayo, dari Pak. Gerajakan Banyuwangi. Raina bengi. Hei, kuwi. Lah, kuwi wong wedok arep nyebrang kali. Jembatane wedi ambruk. Masyaallah, Mbak. Ngene lho, Mas. Beh, ngene delok ta, delok sik. Emang ngajari piye, Pak? Ngajari gerasi kle maju. Lah iya wis tak ajone ngene. Iya, tapi sing nututi rada di ngenek-ngenekne, aja mung ngene tok. Eh, karo dene tangan polah lek mengono ana tangane ndak obah kok enak. Lah. Lah ora diajari ra iso ya lho. Gerajakan Banyuwangi. Raina bengi. Sing tau sepi. Sik to. Lah mik mbok antung-antung niku no piye to gandul-gandul aduh. Gua tak lebok ning kamar kampo. Tak kon istirahat rada pasti. Ini Pak Sujud karo Pak Rusti lho ora omong iki mau ngomongmu. Geras. Eh, nadane lho, nadane lho. Merasa melok-melok. Rusuk. Enggak pas sama sih Mas. Wes, wes. Salah nek wong tuwek iki pokoke wes. Ayo. Gerajakan yang maju Raina bengi sing tau sepi. Awas. Oh. Lah, sik kene kene kene. Kuwi sik ping pisan, Bos. Ping pindho jajal ping pindho. Eh, pokok boyoke lho. Kleru mau kleru. Ngene lho, Mbak. Dadi aja mbok ngenekne, lak ngenekne akhire pet hotel ngene enggak balik kan sekoke sih kene lho. Oh penak men makmuk aja lha lah iya ya dia mengi ada kelani mene iki awak iki lah kersane Pak aja dirono ne nggih sok kepala papat yang ngono ngemong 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 rokok iya
Dewi kepala. Ayo, ayo. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau se. Awas. Yo. Duh. Lah alah ndak kena bos. Enco. Kita harus kena miskram bocah iki kita wis ndak iso apa-apa. Tapi nuwun sewu lho bos. Lah niku iku niki pembuatan kengeng den apa-apane. Hei Mbak Elis, Mbak Elis, Elis, Elis. Kilo, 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 kilo. Iki ora kalah luwese Mas tenan. Sing di, sing di. Kilo, kilo. Iki Mbak Elis apa? Lah tek yo angele ra era ora kena-kena. Engko tak warai neh, engko kudu didudut kuwi. Lho, Mbak Eka sik ben kene, ben bisa mandi sik. Yo. Iki. Kowe kok lali to, cilene sing anyar sing karo sing lawas lali kowe. Gowen di eram lho iki Mas. Iki lemua, wes lincah. Sampeyan sawang Mbak Eka. Endi Mbak? Anu niki ahline Banyuwangi. Oh iya Banyuwangi. Gawane Mbak Eka. Kowe karo aku kok kasar men. Sampe enek Mbak Eka iki. Alah entar. Lho, geret-geret ngene iki to. Biasa sayang iki karo aku. Engko mari ngene tak jak renang ning kono lho, tak jak renang ning kono. Lah kok nanggo apa renang? Lho, ya nggih klambi renang no baju renang. Ya apa cukup, Del? Ya jahitne teko terpal kak iso to, Dek. Kok ya angel. Ayo bisa, bisa, ayo jajal. Piye? Ngene lho, Mbak. Lah sampean iki, Mbak. Mbak Eka. Mbak Eka iki sepisan nak sampean dua kali. Ayo, Dek. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau sepi. Mas. Siji loro. Nah, dua kali. Iya, wis to. Kok ping loro penak. Alah, ora iso balik no mau. Iki ae, sing iso balik iki. Jeng. Ayo dudohno kekuatane sampean wis to. Iki dikira apa iki? Iki limusin. Ayo, ayo aja nesu ayo. Gerajak. Eh, mendake sepiro ora kok atur. Eh, iki ra kena dindekne, Bos. Lah, ngene. Ngene tak ndekne ra iso mak. Ngene, ngene. Hah? Nah, iya ben diatur iki. Cak nom ngono kuwi. Cak nom nek sik wis sing lawas ditinggal. Iya, iya. Karo cah tuwek ngono lho, wong tuwek. Apa nek cah tok tuwek iki lho, Pak? Tetep setia, wong tuwek iki tetep setia. Ayo. Payo. Teko apa ora ya? Ndak ndak sik. Sak meter kotor. Sik to, susu ndek. Terus mundur. Masya Allah. Ayo, maju ya sayang ya. Gerajakan Banyuwangi. Sing tau pindho yo siji loro ala pinter jajal ping telu jajal ping telu jajal jajal dudono dudono kok pinter lho pinter iki ping telu jajal gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau jajal kok iso apenak men. Jajal sik, jajal lho jenenge wong. Aja ngisin-ngisini aku. Iso penak lho bos. Ngene iso penak. Ping 6 jajal ping 6 kuat apa ora ya? Ping 6 ping 6. Yo. Gerajakan Banyuwangi. Raino. Sing tau kuat, sampean kuat. Aku peng 10. Iya. Tenang. Kuat, tenang. Asal ngono. Titenono sampe raso bali neh engko. Heh. Tapi rono lho. Lah iki peng 10, 11, 12 kuat. Kowe opo kuat? Guru lho, Bos. Guru. Kowe kuat. Jajal sik peng 10 ya. Nek freser niku genah kuat. Lah nek kumpul ngombe jamu sing teng iklan iki kok jamu prikita niki kok. Yo aku sembarang kuat ya masamu. Ayo peng 10, Jajal. Peng 10 ayo. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau sepi. Awas. Lah bosok. Bosok wis ora usah ditulungi ben boleh dhewe ben.
Saya tau, masa wong wedok ya iso klenger. Ya klenger. Wong kokean wae. Wong iso sembarang mangan lek kok. Bali sapa kok legae? Ayo cuma ganti. Eh, nyapa? 20 opong 10 wis keweh-keweh kowe. Oke, terima kasih Mbak Eka. Nanti dilanjut nggih. Nggih.